Mboten napa-napa nggih, sik ketingal nggih. Eco ngeten apa wau? Ala wis eco enak ngene, kula kaya hantu. Kula sik kula tak ngomong dhisik. Sebenere ngapunten nggih nyuwun sewu. Sebenarnya ulang tahunnya kula wis mari. Wis wingi-wingi nggih. Dadi ket hari napa kemarin hari napa ngoten lali aku yoan. Hari napa niku? Lah, kawit ulang tahun kula sampe dina iki ben kula acara mabaruk alma. Tapi iki sing paling ngageti. Kok iso ye iku lho. Loh, mboten soalnya biasane niku marine pengajian, kula wis sampe mulai. Iki mau kok moro-moro mati. Kok moro-moro ngene? Oh, berarti panitiae pinter tepuk tangan.